Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaji malam ini gak ada debat pokoknya. Karo salah kene panang. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'du. Kok ono bab watik-watik Mas, gampang Mas. Alah kayak iki lho malam ini gak ada debat, Pak. Iya, gak seru. Gak seru iki. Gak seru blas. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'du. Faqala al-musannif wal imam al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid dharaini amin. Paling nek awake kaji bendina insyaallah iso. Kaji bendina. Iya, bendina. Bendina. Bisa malah munggah kaji bendina iso. Ya napa? Boleh nganu bojo sing wis kaji. Oh iya, munggah terus ya. Bendina. Bismillahirrahmanirrahim. Babul mawaqiti utawi iki bab mikot-mikot. Mikot niku waktu ngoten. Tapi niki istilah punan mikot niku ya waktu ya tempat, gak iso pisah niku. Wahyalan utawi mawaqit zamaniyatun niku wonten sing sifate hubungane kalih waktu, wa makaniyatun lan wonten sing sifate hubungane kalih tempat. Faz zamaniyatu moko utawi mikot zamani iku asyhurun inggih menika pira-pira bulan maklumatun kang pun tertentu. Nah, ulama ngarani maklumah mboten diweruhi tapi tertentu. Ndak kenek diobah ndek bulan liya. Kaya ijtihate Master F Masudi wong NU. Mbok ganti liya. Nah terus ditakokno piye Muhyiddin. Ana Wahbah Zuhaili teko ngono ditakokno. Ya napa pendapate jenengan tentang seorang ulama NU ini yang berijtihad bahwa bulan-bulan Asyhurul Ma'lumah itu diganti saja ngono. Jadi diganti bulan liya Mas ben ndak desek-desekan make wong bongkong ini ki ngono. Jawabe Wahbah Zuhaili, Syekh Wahbah Zuhaili jawabe, "Dhalun mudillun." Sesat menyesatkan itu jadi ngono. Ya kena diganti weh. Kalau debat itu memang gak seru tadi. Laya juzu mboten angsal alih ihramu apa ihram bil haji kelawan haji. Ihram haji mboten angsal illa kejaba fiha ing dalem asyhurul ma'lumah. Wahia lan utawi asyhurul ma'lumah niku setunggal Syawalun, Syawal wa Dzulqa'dah lan Dzulqa'dah wa asyratu ayyamin dan 10 hari min Dzulhijjah saking Dzulhijjah. Fakat nih. Wa inda Abi Hanifah lan miturut Imam Abi Hanifah wa Malik lan miturut Imam Malik fa adkhala moko nglebetaken sapa kalih imam niku wau yauman nahri teng dina nahar. Dina nahar katut iso ngambeti ihram ning kono. Wa qala lan dawuh sapa Ahmad Imam Ahmad Syawalun wa Dzulqa'dati wa Dzulhijjati luwih hombo. Lah terus piye maneh Dzulhijjah wis kliwat Arafah ya. Kan iki lho yang bawa ya toh. Saulan. Lewat Arafah. Soalnya iki diskusine kan gak mung haji tok ya umroh barang kan kalebu. Nek bulan opo ae kan jane iso ngono. Tapi nek haji kan al hajju Arafah, Mas. Tapi ngendikan Imam Ahmad Dzulhijjah. Duduk 10 hari terakhir 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Enggak boleh Arafah. Apa? Bukan enggak boleh Arafah. Ya kan iku rukune, Mas. Ya pokoknya ini Arafah itu, Pak. Lho ndak 9 Arafah kan. Beda wukufe, Mas. Wukufe kan tanggal 9 nek diganti ku. Loh, lek iki yo kena berarti, Pak. Loh, nek misale kena diganti yo kaji bulan liya wae nek ngono. Seperti kan ning Arafah, Pak. Ning Arafah tapi di bulan Dzulhijjah. Ora kudu pas. Iya Pas dina Arafah. Nek kesimpulane ngono. Ngono lho, Mas. Lek om jelas rukun Arafah iku rukun makani apa rukun zamani? Yo kan songo, Mas. Kayak iso diganti iku. Dina Arafah songo tok kuwi. Ning Syawal. Hah? Wukuf ning Syawal. Bulan Arafah. Sawal. Yo gak ono Arafah no. Nek bukite nek
Tapi songo Arafah gak ono. Iya iki jane. Cuma pangendikan iki jelas luwih amba ngono lho. Tinimbang sing dhuwur. Syawal, Dzulqa'dah dan 10 hari Dzulhijjah. Iku harine wengine. Ora iki tahalule, Pak. Tahalule sing di kerekne, Pak. Oh iya, gak masalah nek kuwi. Jadi akhirnya sampai entek itu bisa apa tahalul baru tahalul engko ning akhir Dzulhijjah. Yo gak hahi he. Yo enggak dibojo koyo Irul. Kae tak golek iku haene ku ya. Sapa jenenge? Pak, sapa iku? Pak Bazuni, mari kaji cerita orang cilik-cilik ngono ya. Kula teko. Ngoten niku. Wah ya hari ini kapan? Apa ngono? Wah iki ono sing takokne dari ngono. Sing mlebu ning bulan Syawal piye, Pak ya? Ya di anu umroh sik berarti. Iya. Suwi lho, Pak. Umroh sik tahalluli pisan. Ngono wis. Piye? Kan ndak ono wukuf-wukuf. Selesai umrohnya. Tahallul lepas baju ihram. Nunggu Enak wis ae. He gak apa-apa Mas. nunggu berarti nunggu bulan Dzulhijjah. Ngono. Suwi, Pak. Ya, ini suwi no. Oh kan ngono, sing dipikir iki ngono. Mari cerita religius sih tak takoni terus nek rew-rew kan kapan? Gak jelas. Mboten mriko niku mboten sempat mikir ngoten niku. Bah, Goblok terane. Teki. kok iso gak sempat ya, Pak. Jelas ngono. Pokoke wis nangis-nangis tok ngono. Lek dikeki gule bendino ngelu. Pecel kok setahun. Ora apa-apa. Aduh. Masalah bedane ngene lho, Pak. Nek dhewe ngaji ku mikire praktek. Heeh. Iya toh, praktek ku kapan? Heeh. Nek wong sing gak tau ngaji, Pak. Heeh. Sing dikangeni iki Mekah dane, Pak. Loh, nek awak dhewe kan kangen Kanjeng Nabi. Lah dhewe to. Heeh, kan Ono kan ada kakan cerita iki mau to asline. Balik ning Syawal mau misalnya nikot nganu terus kan suwi. nggih. Arep mbek Dzulhijjah nikot neh. Napa nih? Zaman itu waktu. Nggih, niki pasale. Apa jenenge, Mang? Nggih kados e. Tapi langsung teng napa balik napa mboten ya ndak roh aku ya. Apa ngawali meneh mikote iki? Ngawaline kedawan ya. Kedawan iki. Sing Syawal Ah. nek selo iki lho. Heeh. Nek sakulan dhewe. Iya nek awake dhewe pas budal sawal. Awal-awal gian Pak Rio ning kono. Wis modal. Terus nih sik. Engko enek engko aku gak roh, gak dong ya. Supaya gak sing dong. Ya nek sing dong iki pokoke. Wa qala Syafi'i lan dawuh. Sapa Imam Syafi'i Syawalun wa Dzulqa'dati wa asyru layalin min Dzulhijjah dan 10 malam Dzulhijjah. Iki bengine Mas, iki dadi perbedaan pendapat. Iki malah sak aku awane nyapa. Mang asratu ayamin Mas, beda. Niki ngitung bengine dadi malam nahar. Ngono, gak kelebu yauman nahar. Nek dhuwur iku ana potensi nglebokne yauman nahar ngono. Terus titik fa in ahrama mongko lamun ihram sapa wong bil haji kelawan haji fi ghairi asyhurihi ing dalem sakliyane bulan-bulan haji kuriha dalika kuriha dipun makruhaken dalika apa mengkono-mengkono ihram fi ghairi asyhuril haji wan aqada tapi sah haju apa hajine inda Abi Hanifah miturut Imam Abi Hanifah wa Malikin lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad sah hajine Mas. Tapi makruh. Piye to iki jenenge? Sah tapi makruh. Liyane bulan-bulan kuwi. Yo, liyane bulan kuwi. Ya Arafah iki mau lu piye? Yo ngenteni iku Mang, sak dawane iku kaji terus. Lah piye? Mau ngenteni Arafah ki mau to? Heeh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Piye? Tapi aku karepe iki. Iya. Iki ngakali paspor iki, Pak. Heeh. Iya to iki. Apa nih Pak gak mikir paspor ben amot. Lho kan wis tembus sing kok. Oh, Kok iya. enek mati sing koyo ngono iki. Boleh saiki apa enak proyek iki. Iso. Lha kan biyen masa yo kaya ngono. Iya, masang jarume jame Mekah kae.
Budale saiki bisa umroh rono Duh. gitu. Lu ra mulai-mulai. Sing beda nggih sing 12 kaji wong iki. sing beda Imam Syafi'i, malaikat bingung iku nyatete iku engko. Wal ashahulan utawi sing paling sahih madzhabi Syafi'i saking madzhabipun Imam Syafi'i annahu iku sak temene hajine ihrame wong niku wau nggih yan akidu niku sah. Tapi umrotan sebagai umroh, la hajan tidak sebagai haji. Ngono nek Imam Syafi'i. Di buku umroh. Di buku umroh. Wa qala Dawud lan dawuh sapa Imam Dawud Adz-Dzahiri niki. Wis cocok. Layan akidu syai'an wis kapok wis. Mboten sah apa ihram niku wau syai'an blas. Ndak sah wis. Titik. Ganti mikot makani. Wa amal makania tulan anapun mikot makani famikotun moko iku aran mikot famikotuman sing famikotuman moko mikote wong moko iku utawi sing famikotuman moko iku utawi mikote wong bimakata sing ana di Mekah iku nafsu makata ya Mekah kuwi mikote wong Mekah ya Mekah kuwi wa man kanat daruhu ba'idatan anil miqati lan utawi sapa wonge kanat kang ana daruhu apa umahe man ba'idatan iku adoh anil miqati saking miqat sing wis ditentukan fa insya jawabe fa insya moko lamun karep sapa man niku wau ahrama moko iso ihram sapa man min dari saking umahe wa insya lan lamun karep sapa man moko mikot sapa man niku minal mikoti saking mikot sing wis ditentukan bil ittifaqi kelawan kemufakatane para imam madhab dhek iso ihram mulai teko omahe sing adoh teko Mekah wis utawa milih mikot teko mikot sing wis ditentokne waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam madhab fil afdhali tentang ihram ndek mikot sing paling utama niku ndek endi apa teko omahe apa teko mikot pas ngono faqala terus dawuh moko dawuh Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah min darihi afdhal utawi mikot saking umahe ihram saking mikot saking umahe afdhal niku luwih utama wa huwa lan utawi qaul Abu Hanifah niki qaulun inggih menika satu qaul li Syafi'i kadane Imam Syafi'i wa sahaha lan nganggep sahih valid memvalidasi huteng niki qaul Imam Syafi'i ar-Rafi'i sapa Imam Rafi'i titik wa qala Malikun lan dawuh sapa Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad nah utawi ihrame wong saking mikot iku afdhal luwih utama teko mikot Malik kalih Imam Ahmad wa huwa lan utawi qaule Malik kalih Imam Ahmad niki ugi qaulun satu qaul Syafi'i gadane Imam Syafi'i wa sahahalan nyohehaken utawa memvalidasi huteng niku qaule Imam Syafi'i An-Nawawi sapa Imam Nawawi trep musuhan murid Imam Syafi'i loro iki Rafi'i karo Nawawi begengkrengan ngono iku padha Syafi'ian Apa to Robi ini kene? Ora enak. Ayane lho. Oh iya. Yo nusuan berarti. Nawawi ya nek Nawawi Enak Mas iki. oh iya Dua balik ke Nawawi tan ya sing Dur. dulur. heeh Dia yang merah. Dia yang kembar ya. Karo Rafi. masa berarti cetha berarti kala dawuh sapa lha sapa iki sing dawuh Ya sapa? Sopo? Imam Syafi'i Nawawi wa qala dawuh sapa Imam Nawawi mari memvalidasi niku wau nek sing teko mikot iku sing luwih utama wa huwa lan utak jawa Imam Nawawi nggih wa huwa lan utawi ihram sangka mikot sing wis ditentokno muafiqun niku cocok lil ahadisi teng hadis-hadis as-sahihati sing sahih munine al mawaqitul ma'rufatu li ahliha utawi pira-pira mikot al ma'rufatu sing pun dipun kenal iku li ahliha gadane tiyang sing jumenengi nek mikot iku waliman marra alaiha min ghairihim waliman lan ugi gadane tiyang marra kang liwat sapa man alaiha ing atase mikot maneniku min ghairihim saking sakliyane ahliha bil ittifaqi
lawan kemufakatane para imam madhab. Terus di sana ya. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Faslu tapi satu fasal. Waman balagha miqatan lan lam yajuz lahu mujawazatuhu. Waman lan ta sapa wonge balau kawis tutuk sapa man miqatan teng miqat. Mbuh niku Dzul Khalifah, mbuh niku Qarnul Manazil. Terserah pun. Pokoke wis tutuk miqat lam yajuz moko mboten wenang. Lahu kadriman mujawazatuhu apa ngliwati miqat tok niku bi ghairi ihramin kelawan tanpa ihram bil ittifaq. Lawan kemufakatane para imam madhab. Liwat tok gak diihrami. Wote burune ngono. Fa in fa'ala moko lamun nglakoni sapa? Nglakoni maksude gak ihram. Gak ihram ning mikote niku niki masalah jenengan wae. Iya. Gak ihram ning tempat iku mang. Lazim moko wajib huteng tiang sing boten ihram teng mikot niku al audu apa balik ilal mikoti nang mikot. Rukun balik to. Tapi nek wau kan anu ngihram haji kok kudu balik nang mikot, berarti durung kejawab kan. Tapi kan ki lewat tok to, Pak. Guru lewat to. Heeh. Nek gak ngelewati. Nek apa nih? Nek gak ngelewati. Oh. Lah terus liwat endi sampean kate nang Mekah? Juliane to, Pak. Liwat endi? Liwat melipir ngono. Kaplek. Belum rudal-rudal itu, Pak. Rudal itu. Numpak rudal. Aduh. Nek niku kadose dibareng nih Cak niate Cak, tapi hajine belum selesai. Apa iso ya ngono ya? Mari buka Google anu map kudune. Iya buka. Enggak, maksudnya trane mikot apa trane diubengi ngono trane. Oh iya iya. Iya toh. Jajak. Kan gak ero toh. Mosok mung kru ya lam-lam tok aku gak ero lho. Heeh. Iki ya lam-lam iki sepiro gedene? Apa enek? Heeh. Apa mung koyo gapura ngono kuwi ya toh. Oh, jajal malene entelok malene. Heeh. Wes. Bir Ali, bir bintang. Iya, takbir. Lah tujuane balik nang mikot iku liuhrima kangge ihram sapa wong minhu saking mikot bil ittifaq kelawan kemufakatane para imam madhab. Titik wahu kialan dipun hikayahaken anin Nakhai lemah berarti niki. Saking Imam An-Nakhai wal Hasanil Al-Basri lan Imam Hasan Basri. Apa annahuma sak temene tiang kalih niku, tiang imam kalih niku kala niku dawuh sapa Imam An-Nakhai kali Imam Hasan Basri. Dawuhe al-ihramu minal miqati ghairu wajibin modar. Utawi ihram saking miqat niku mboten wajib. Lah, tapi nek kena pasal ngene wa idza lazima lan arikalane wis wajib huteng tiang niku wau al-audu apa balik. Nah, kalau dia kemudian wajib kembali, kalau hukum yang di atas itu kena hukum itu wajib kembali wakana lan ono al maudi apa tempat dhek balik iku mukhawifan menakutkan tempatnya bahayanya mengkhawatirkan utawa diwaca mukhawafan tempat yang dianggap menakutkan au utawa doko sempit saiti ngono ya soal waktu apa waktu lazima moko wajib huteng tiang niku wau damun apa dam kena dam wis. Akhirnya kan gak balik toh, tapi tetap niat ihram teko tempat sing dhek eling iku. Dam. Akhirnya kena dam. Limu jawazati alasane karena dia sudah limu jawazati krana ngliwatine wong iku mau al miqata teng miqat bi ghairi ihramin kelawan tanpa ihram. Bil ittifaqi kelawan kemufakatane para imam madhab. Titik. Wa hukiyalan dipun hikayahaken an Sa'id bin Jubair saking Imam Sa'id bin Zubair annahu apa sak temene Imam Sa'id bin Zubair kala niku dawuh sapa Imam Sa'id bin Jubair layan akidu ihramuhu mboten sah ihramuhu apa ihrame wong sing wis kebabas iku mang oh ndak sah piye ludes Mas ya dhuwit jutaan Mas ya Ora masalah. heeh wong sugih Mas ya Niate ning kono kerja. Bisane bekerja ya. Dadi babu TKW. Waman dakhala Makkah ghairu muhrimin. Waman lan utawi tiyang dakhala sing wis kadung mlebu sapa man Makkah teng kutha Mekah ghairu muhrimin hale mboten ihram. TKW tadi. TKI. Lam yalzam moko mboten wajib huteng man dakhala tanpa ihram niku wau al qada apa ngodok
Inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Titik. Jal, ki mungkin niat kaji apa ora to. Buka Mas, iki TKW kaya Mas. TKI TKI. Tenaga kerja Indonesia lek TKW, wanita. tenaga kerja wanita. Oh, apa bedane? Yo wanita teko Indonesia iso teko Lek TKW iki nang Hongkong, Mas. Mesti niku. Nek TKI, Ning Arab. oh ngono. Gak jelas Gak istilah dhewe wong iki. Aku yo gak eruh Waqala lan dawuh Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah, yalzamuhu. Wajib apa ngodok hu teng niku tiyang sing dakhala Makkah wa ira muhrimin niku. Wajib ngodok. Dadi tahun ngarep niku. Illa ayakuna kejaba yen to ana sapa man dakhala Makkah ta iku mang Makian iku wong Mekah. Fala, moko fala yalzamuhu. Ngono maksudnya. Ndak wajib ngodok nek wong Mekah dhewe. Lah piye kutha-kuthane dhewe ya. Piye maksudnya? Wis kuno-kuno Mas, ndak ada maksudnya Mas. Sesuk cetok. Iki sesuk sedot kan ya, Pak. Sip. Syaratnya buka kabeh aku dene iki. Heeh, kabebekti. Babul ihrami wa mahdzuratihi wallahu alam bisawab. Sirul Fatihah. oh